Moga sliramu rabi akal slenjani wiwit donya nganti akhir monggo urung di pacar Dek Rizka jek single sama dong lima empuk seru kelang kalung sing katongko ngelingake jamane semono nalika biyen-biyene janji tresno nganti salase sliramu rageton yen rekoso urip ana gunung bunga susah dilakoni yen rejeki Gusti sing maringi Astagfirullahaladzim. Ini lho, Mbak. Mbak. Maksudmu ki ben imut. Lah kok malah kayak wong stroke ki? Ya Allah. Kelang-kelang dadi taksi. Siap. Kelang-kelang di hati. Moga sliramu ra bakal wiwit donya nganti akhir demam bagus sing tak pikir alhamdulillah. Sampun katur nggih Pak Dejek, matur sembah. Ayo kono pakai nih. Nah, yang satu kono dia Mariska. Ayo Mas Bosuk ganti teke satu Mas Heri, tak kancani rene Mas. Ayo, salam maghrib. Pak Cek. Ayo Pak Cek. Biyen aku ra wis kondo jroning bebrayan kebaing panggoda bebasan wanci panglong peteng dedetan petan rinoso
Cum GHE ayo sing ndi ki HE-ne. Mas, aku ku yo Iya. Iya, iki aku, Dek. Kowe nyuwono dhewe iki aku. Mas. Nah. Mas, Dedek belum loh, Mas. Iya. Kok terus kunci motor loh, ya Allah. Mobil kuwi, Dek. Kunci mobil. Heeh. Mobil apa, Pak? Eh? Kayak kok mobil anu angkut pasir. Tak semen marang siramu, tak aja lali lagi prasetyamu. Tresnaku kang satu tetep tulus kelambian jiwaku. Rizka wae sapa? Oh mana galau Masa, Dek? Biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan kebaing panggoda bebasan wanci panglo weteng dedetan oportan rinoso Moris kawe sapa wong ayu aja bingung temlawong satrema anjentro bebasan wanci panglo dalek wekasane burung Ben nyanyi ning kono wonge. Nyanyi salah-salah ae. bablas ke Sidoronda, Dik. Mamas, kok iki dom loro? Suwek. Lah Dedek belum iki piye, Cak? Pakno. Dilajeng napa menika, Mas? Sidoronda. Sidoronda iso dimedile ora, Om? Bisa. Oke. Ora. Dek, nek Sido Dudo. Sapa? Cah kono kae lho. Mbah Narno. Kok Mbah Narno? Lah ngelamun ae Mbah Narno kok. Sidoronda, Mas. Sing rondo sapa jane? Mesti mantane. Iya. Kok bareng awake dhewe. Genah mantanmu ayo. Iya, kan iki anu. Wis batin, mergo 100.000 ki mau batin langsung. Mama, Dedek belum lo ya. Tak suwon marang sliramu mbok aja lali janji prasetyamu. Lanjut ke, Dik. Tresnaku kang satu tetep tulus langgani timamu. Ya bener-bener. Sidoronda, Mas. Ayo. Mas Heri gak joget? Mas Heri, ayo Mas. Mas, ayo. Nyanyi.
serondo. Biyen mula seliramu wis tak aturi, golek bojo sing ganteng kaya aku iki. Pungkasane seliramu digawe lara, ora urung saikine sida rondo. Mas. Tanteni radane ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwur sing gedhe pangapurane antuk tresna bebojo Dicaya muda. Ayo. kena prawane tantane randane ora ngira siramu sakamente sing nyatane tresnamu tulus sing tak suwun sing Bojoan
Assalamualaikum. Maju-maju Matur ya. sembah nun. Di Nyanyiin ya. Bokong Semok di Rizka. Bareng-bareng ya, ala artis yuk. Ini juga, ini lagi. Oke sayang. Bubuk bambu. Bubuk bambu. Nanti malam ya. Yuk ala artis saya nyanyi sayang muda. Iya. Bokong Semok. Agita. Ibu, yang bokongnya semok. Monggo. Aran bokong, nongko sesigan. Aran alis, nanggal sepisan. Golek kuning lare, kuning nyangsang. Gawe hanyawan, ngelok itu korokan asa. Bang semok, pokoknya sopo, iman-iman moto sing dinggondelan. Lampe sesigar lare sikar jampi. Gawe kerajan kutu-kutu kepengen nyekel. Ika, aduh, asal. Sanggul, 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 yang nganggo cucuk. Bokong semok, semok, bokong semok. Rambut dikelung, kelung, kelung, dikelung miring. Sopo biayen kepergok, mesti ngomong melongo. Sepisan kulit kuning lare kuning langsung gawe hanyawan ngelati kukurakan asa. Bokong semok, bokong Anggita, bokong Rizka, eman-eman moto sing dinggondelan. Bokong Mbak Ita, aduh, jambe, met-met. Gawe hanyawan lelaki cukurakan asa. Cepit lepas, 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 cepit lepas.
Bokong semong rambut disanggul sanggul ya nganggo cucuk bokong semong bokong semong ya Allah semong rambut digelung ya nganggo cucuk sapa biyen kebaiku mesti ngomong melongo New Cahaya Muda Terima kasih matur Ibu sudah ya Bu ya nggak punya utang Baik, yang terakhir